Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi guys di Makse Channel nih. Mancing apa? Kok iso ki lho? Apa ora panasen gundulmu? Iya to. Ki dinane iki arep keresak, guys. Sang David iki arep keresak dinane iki. Nah, mergo apa? Wete pring iki bodho mangklung neng omah. Nah, tak kon ngresaki ngono. Kaya godhonge ora padha lugur nang jero omah. Nah, iki posisi lagi neng tegalan. Apa to? Foto. Meluncur. Dinane iki meluncur nang tegalan, guys. Oke. Lah iya kono terus. Lah ke. Lah kuwi wingko anu kuwi sing babuti karo pinggir kene iki. Iki wayahe ngresiki pinggir kene, guys, tapi apa waktuku dina iki sik urung kober. Sik urung kober mergo apa? Aku sik ngurusi neng sawah, guys. Nah, suatu saat engko tak resiki karo Sang David. Nah, wis ben ae kuwi. Doyong kok tak bacok kok. Kok tak nganu kok. Nah, alon-alon. Nah, kelo prenge wit pring kan memangklung neng jero omah, Bos. Jadi tak kon ngetoki karo si David. Nah, wi kresakno dhisik. Nah, wi. Wis sapa ra ndi wi anune sing mara rono wi prenge ndi ingetono. Nah, wi ketoke kabeh wi 1 2 3 4. Nah, 1 per 1. Anune mbok guwak sik. Lah ngono. Lha wingi arit kondi wi? Gudang. Oh, ning gudang. Oh, enek. Lho, guys. Supaya ora mayuk neng jero omah. Dadi nggarai apa? Nggarai reget. Ben ora reget. Nah, iki arite kurang anu kok ketoke kok. Ya apa, Bos, jenenge? Tanduran apa ki ngene iki jenenge? Puyang. Nah, kuwi sik satu-satu lah ngono. Arete gabluk ngono kok. Piye to, Bos? Wah, yo terus anu urung. Engko terus dibatek sik, batek ngulon. Dina iki David keresak, Bos. Keresak apa, Pit? Tebu ki lho. Ternyata David keresak tebu jadi. Wah, enek ae bocah ki. Apa kowe kok kulon? Kok kulon iso apa ora? Gak iso. Kuwi anu, kudune kuwi sing mbok nganu ki sing nganu sik kok, Pit. Anding tanganmu sik kuwi kok. Lah kuwi. Ngono. Nek wis bacok kok nganu kuwi genti kok kulon. Bacokmu genti kok kulon. Nah. Ngono carane neh, bacok neh. Carane bacok pring ki ngono, Bos. Nek wis sisih kenek genti sisih. Ora tau ngresak pring, Bos. Urung, wis porong wi. Nah, kuwi kok deret sik dijeblokno sik. Jek nyantol wi. Nah. Jek nyantol. Lah kuwi mbok geret sik rono engko ngon. Tak kon ngresaki, Bos, alon-alon. Urung, jek klet. Sing sebelah kok kulon. Nah.
Rong, cek klet neh. Bacok meneh. Mau ora gelem nggawa arit gedhe nggon aku ra. Gak ngerti. Oh, kowe urung-urung wis nggawa kok ngomah kok. Kowe padahal mbok ungkal apa ora mau. Ya. Lah ya bener. Alon-alon. Nah, kuwi karek batek sik, wis mbok anu potol urung wingi. Gong. Kurangi. Lah, wis urung kuwi ayo jeblokno. Urung cek klet dhuwur. Rada dhuwur. Nek nyapu. Wis. Wis kabeh? Ding wis tiga. Oh, berarti wis kabeh. Berarti kok buka kabeh. Apa? Bebasnya. Lah iso to. Radol kabeh nggo apa? Ya paling nggawa mulih 6. Kan sambatan boga engko. Heh? Ngewangi boga. Lah ngewangi po piye to, Pit? Wangono. Sawahe ndi to iki? Sawah kidul, dul omah. Pak Tres wi. Ya, Patris guru ya. Yo. Gurumu? Ya ku. Tidak. Sawatan. Lah kuwi engko gabae ning kono kuwi ya. Kapan gelem aku? Yo, tapi kan numpuke kuwi nang kono maksude. Kuwi geret rono sik, warakno mlon rono. Lugutnya. Lah ya lugote kuwi alon-alon to. Goleki kowe kuwi nek goceke kuwi aja ning pas springe, kowe nggone sluntrunge kuwi lho, ngerti sluntrung kowe? Lah kuwi jenenge sluntung. Jadi tanganmu supaya ora kena lugut. Terus. Nah. Ngono dadi supaya ora mayuk ning omah. Kono kowe mbuatekmu saka kulon. Kok kulon. Lah nggon aku ya enek mau jane. Tapi resik ora eneng anune ra nek blinge kok. Ora eneng bling ra nek eri kok. Aman pokoke terus pewarakno rono ngulon terus gweret. Iki telon sapa iki? Telone nganu kok sing godhonge sing kene bacoken. Wis, ngono ae ya ora apa-apa wae ndak geret wis. Kit. Lah arit mbok dilehno nak kene ngono kok. Arit. Ya arit iki ya ning loro omah kono kok ya. Nang loro omah. Lho ki telone kuwi sing mayuk ning anu bacoken kuwi. Ndi? Lah kuwi to. Kabeh. Lho iya to. Telon sapa iki? Telone Jaki, gak apa-apa mangklung rono soalé. Nah, ngono kok. Gak pangan jengklong, Pit. Oh, berarti jengklong gak doyan, Pit, ning kulitmu, Pit. Pahitnya. Pahit mergo. Gak doyan karo David iki. Takane wedhusmu. Apa? Moh, ndak mati. Ya kuwi bacoken sik kok e. Ndi? Kuwi lho godhonge telo kuwi lho ora apa-apa. Kabeh? Heeh. Sakmono lah ngono. Sapa sendiri wedhus kene? Sing dhewe wedhus ya kuret kuwi engko. Tomblok kejana. Kipin. Iya kipin ae. Nah, engko wehno kipin gak apa-apa nek wedhusku mah gak oleh. Aku gak wani. Nah, kuwi. Pin wedhusmu dene iki. Engko gelem kipin. Nah, engko ana kipin engko. Lah wi jek sak nganu etane wi. Jek sak ondok etane. Nah, ben gak nggo mlumpat. Ula, biasane iki ula meneke kok ngono kuwi. Aja kok ini. Lho, kandhane kok ngedeni piye to, Pit? Lah kowe wong lanang kok wedi ula, Pit? He? Wes kita. Yo. Kuwi anune rambatane buateken. Ya, ngono. Kuwi sing merambat-merambat ngono dadine ben ketok padang. Tekane andinge nganu kuwi. Terus ngetan lho kuwi jek rong anu kuwi. Terus sing bacok sapa iki? Endi? Ya sing duwe paling. Sing duwe kuwi sing bacoki kok yo. Kita. Yo weh. Lha wis sing ketok dhuwur kuwi anding
ya. Heeh, ndek gundulmu kuwi bacoken wis. Nah. Sing nemplek tembok kuwi lho. Nah, wis. Wes. Wis. Nah, kan wis ketok padang to temboke. Dadi sikipin. Ya, doyan wingko do sikipin. An tak baen ki. Ya wis ben kono engko nek doyan ya ben dipek ra doyan ya wis ngono ra wis to. Ben ki ono e. Heeh. Ah, wis saiki genten nah pringe nah. Wis lah ben kono ae. Terus mendeming iki. Lah iya makane aku ya wedi to. Ora wani makani dong telo. Kayak kita. Ono aja. Lah iya cek loro lho kuwi. Ya kuwi sing arep jeblok kuwi dadi anu sik to, sing arep jeblok kuwi nggih. Sing arep jeblok. Lah, Jadi itu kepingan tuh. cek kapan? Karo. Ya aku yo ora roh. Wong yo dhewe udan kok. Siap ya. Loh, ngisak kae. Ngisake udan yo. Satu jur. Wong udan kriwis saya aku lep kae kok. Siapa apa? TikTok Aku sedikit. yo sithik. Sithik. Beko tak sampean gabas gelem aku. Ya engko tak nganu. Alpanya aku gak gowo. Nah, wes arep gatek meneh. Dipakpet kupane no. Bung dilungkas mau nggone Pak Pir. Saya garap sapa ini api? Ya sing garap yo Pak Pir. Gak api. Lah, ayo terus batek, dadi batek. Ah, coba. Wi cek pira wi? 3 apa pira wi? Wi ndi wi? Wete ndi wi? Wi nengeri wi. Iki kan mego mangklunge nang omah rono ge. Mangklung iki nang dhuwure taman soale ngono lho, Bos. Saya gua diset. Beh, tengah-tengah. Endi? Iki. Kowe berarti kok kono. Sangka kidul. Kok kidul. Lah, kono blusuke iki kok kono. Iki ndek ben wis tak kresaki lagi saloke iki wis ngantek garing. Halo, Bos. Suasane Tegalan Buri iki kaya ngene iki. Nah, ngono. Lho. Di roh ora mau sing di engke. Lah wi ngarepmu mbok batok ya kenek kok. Lah wi cilik wi landeng tangmu lho. Lah wi. Nah, ngono. Ben padang. Bung, iya, ayo. Nah, Jadi pengko menak bacoke sing liyane kuwi nek sing Jemur enak padahal. Heh? Jemur. Jamur ndi iki lho? Endi? Lho, iki jamur barat no. Oke. Lah tapi wis dipangan nganu wi. Wis dipangan oleng-oleng. Bang. Oleng-oleng. Kowe ngerti oleng-oleng ora? Wah, oke, Fit. Lha iki lho, ki nang kene ya ana siji lho. Lho, jamur, lho, Bos. Iya jamur. Nah. Dinane mbature David keresak pring iki. Iya, nah wingko wis menak. Wingke turutane sing mangklung ning omah mau ndi? Ketok iki. Lah, yo kuwi sik berarti. Kuwi cilik nganu baton sing, heeh, kuwi karo lore wi. Dadi wis iso mbacokmu ngepok bos jane. Mbacokmu rada pok wi. Heh? Sing sapa? Ya pring Tegalan kok. Pring ora kanggo iki, Bos. Mergo sing duwe arep kresak ya ora sempet ngono lho.
Heeh. Wis ya. Gak sempet wonge. Nah. Kadang ki biasane aku ngresaki pokoke ngger setiap mangklung mara ning omah kono ki tak kresaki. Lah saiki genten tak pakakno awakmu sing kresak wi. Nah, wi lore sitoke wi. Ya buat nek. Iya toh. Pingke. Nah, dadi wingko iso mblusuke mara rono wi ngono. Angel lho. Dina ki kresak pring, sesuk lagi bubut-bubut kae engko yo. Ya pasak long konten sok. Heeh. Kita ya. Yo toh. Iki rada ngisor, Bos. Nah. Ngono. Jadi supaya padang. Oh, nyantol apa nih, Wi? Iya. Wes ben ngono wes, ben gandul kono ae. Wek iso apa ora wi? Guwak sing anumne mau ndi? Nah, diresiki sik. Nah. Kuwi iki Lah yo ndi cengen ya bener kuwi. Kuwi terus kulone kuwi. Bukan karek nginceng ndine. Lah ngono, alon-alon. Wes ben jeblok rono sik e. Arek mbatek kok kono engko. kuwi tangan iki Endi? di. Kuwi ya. Nah, Lah kuwi ya iya to ngarepmu kuwi. Ngarepmu kuwi lho, Pit. Ngarepmu ngerti ya? kuwi. Iki lho, Pit. Iya. Nah, kuwi guwak sik. Iya guwak sik, dadi engko enak nganune. Maklum guys, sik mengarahkan. Yes guys, karena durasi sudah cukup, ya kita tutup saja. Ya cukup sakmene wae. Makasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.